Ya. Nyo, tak tampani ora? Lah wau Mbak Ika ora nyanyi liwung ditampani. Berarti aku ora nembang kuwi ya tetep tampani. Ya, tampanono. Wis. Nek ana dosane sangganen dhewe. Ora apa-apa dosa. Lah iki ra kenal dosa duit ki. Ya duit ki ya kenal dosa, ora kenal dosa, bayar ora nggo duit ya dosa. Bayar apa? Lah upama pembayaran sesuatu nek ora nggo duit ki, ora nggo duit ya dosa. Iki lho. Aku ya kudu tok leksanani kuwi banyu. Ika enggak lho. Ming Banyumasan kok. Ming eling-eling sama eling. Kaliya maning. Ya. Aku ri ya tok iso. Wis kono kowe minggat kono nek ana. Lah piye ta? Mong ya tok. Ngopo dandan kok ming ya tok. Dandan apik-apik kok ming ya. Iya. Lah kan joget lenggere ra iso. Ayo sak joget-jogete Pak Kajari wis marem kok ya. Ganti liyane nggih Pak, nggih. Dito Pak Kajari yang mana? Pundi Pak? Kok do aceng-acengan? Iso ngaceng ora? Hah? Oh, kurang ajar ya. Lah yo. Kowe nek musuh Pak Kajari muni ngono, Tatin besok ke pengadilan. Kenapa? Kesalahan saya apa, Pak? Kamu menganggap Pak Kajari tidak bisa ngacung. Itu melanggar pasal 521. Lah iso mboten, nek iso ya ora apa-apa kok. Ya. Pripun Pak gantos nggih Pak nggih? Pak. Pak. Weh. Wih, karo Pak Kajari kok weh. Kaya karo kancane ora. Lah mboten ngendikane. Ayo adoh kok ya mau Pak Kajari. Niku lho. Kon bengak-bengok ya ora wangun. Niku lho. Ya. Ya. Atok ganti apa? Napa Pak? Gantos napa Pak? Kowe sapa piye? Oh, Banyuwangi, Pak. Ya. Nggih. Banyuwangi. Kok beda? Ya. Lah napa? Maksudnya nek Banyuwangi iki ya dite tampane 50 wae. Ya ora. Kok kowe ya ora piye? Wong jaluke Banyumasan kok tok ngetanke bablas pol kono. Ayo bingung, Pak. Ya mah kudu ragate tambah. Kok ragate tambah piye? Aska ngulon dadi ngetan. Ora akalmu. Lah iya ta? Iya. Maksudnya Pak Kajari wis stand beneng Banyumas kok kowe nyanyi ning Banyuwangi kono ya ora ket. Ya tak jak ten Banyuwangi nggih, Pak. Ya. Yo sabar, Bro. Cilaka. Kapokmu kapan kowe? Ah nggih bawa mboten? Heh? Nggih bawa Ya mboten? nganggo bawa. Ya. Mampiat mayun eman. Ngapa Pak? Piye? Darder ngapa? Apane? Kae bapak-bapak. Ambo takonono dhewe. Sewarane dong apa lho, mbok menang. Gending pelambyangan. Ya kae iki asine meng do kae wong kok semono gedine. Lah kan sepira? Maksude karo sindeni-sindeniane iki kowe lemu dhewe to dadi penonton ki do batin. Iya. Batin apa? Ya batin ki wah kae. Kae nek nggawa saiki cocok. Padake apa? Ha iya. Nyeram bayi
iki Pak Kades Hargomulya. Iya. Ya nyuwun lagu Tresna Waranggana. Lagu menika kagem sedaya pamirsa spesial kangge Rama Camat Gedangsari. Malah aku tak matur karo Pak Kades sisan. Pak Kades kula menika mboten beto keyboard kalih bass kalih kendang dangdut dados nek tembang-tembang kaya ngoten niku mboten saged mengko ndak sesuk Adi Sowan Mrana wis dijagake lagu-lagu Banyulangit malah terus kabeh malah. Iya, ngono ya, Mak. Mula ya dadi pamirsane Pak Kades wae. Ya, malahane ya, Mak. Dijelaske ngono, Nok. Iya. Mbok menawa Pak Kades, "Wo, ora nggawa campur-sari wis ganti wae." Alhamdulillah. Iya. Kene awake dhewe pokoke ngladeni sing klasik-klasik wae. Iya. Ya. Lar lan kidul alas angker kang kalimyat lewiat Belambiangan belambiangan aja takon seneng kanthi sangga tanah India tanah India gumelyaring gumelyaring taman sari nuswan ya tibake gerajakan po anu manut gelang alit lah kowe iki apa-apa manut Tin sing duwe ide ngono lho gerajakan po gelang alit gerajakan nah ngono kuwi ces ngono lho cus po cus cek nah sing bener cek ah iya Cek. ceng sisan kok kowe meng arep mancing aku tekan kono kok mboten lho nek wis ora iso wong tak gek ces gek lagune apa kok cus malah cek barang ayo cek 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 gemek-gemek heeh kaya nek ngajari nabuhe lho cek cek ceng cek cek ceng cek cek ceng Bela, nek jeneng titik-titik notasi telu titik titik 5 ngono kuwi lu cek cek mo ngono. Ala nggo ceng kok. Aku nek wis dicek terus ceng. Lah apa nih sing ceng? 5ne lho. Wah. Ya ora nggo ceng tetep cek. Wis gak nyanyi rasa cerewet kok. Omong wae cang ceng cang. Yo, monggo. Tuh dados. Lanang
Nggih. Nika ya pamomonging para Pandhawa, lenggula mentah Pandhawa wiwit cilik nganti tekan dewasa, nganti tekan sakniki mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Semar ora tau njaluk apa-apa. Semar tetep dadi wong kere, Semar tetep dadi wong ra duwe, nrima uripe. Mula Semar niku pusaka tumraping para Pandhawa. Mula nek nyebutake Semar niku pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap ngoten nika. Merga ya pancen digdaya tenan. Lah apa to sebabe Semar kok digdaya menika ditutke anake telu cacahe. Nala Gareng Petruk Bagong. Nala Gareng nika perlambang wong sing apa anane nadyan mripate kira. Nala Gareng menika wong sing wis ora sulap marang gebyaring bondo donya, ora gebyaring donya menika mboten sulap. Nggih. Mula tangane digawe tekle. Niku Nala Gareng ateges balunge ora normal. Nggih. Nggih. Tak rungokke tenan kok suwe-suwe saya mblendhet. Saya ngawur ae. Ha ta? Nggih. Mula sikile becik nika dadi perlambang nek Nala Gareng niku dadi menungsa niku mung sak titahe mawon. Nek kesusu sing dioyak apa, nek alon-alon sing dinteni apa. Wong urip niku mlaku sak madya. Petruk niku sarwa dawa, dawa jangkahe, dawa tangane, dawa irunge. Wong duwe gegayuhan ing alam padang kuwi sing dawa. Ngoten? Nek duwe gegayuhan sing apik sing dawa. Niku tegese Petruk. Bagong niku mripate amba. Niku merpandhake awas, cangkeme jembar, suarane sero. Niku wong urip ing alam padang kuwi nek bener ya wani nyuwara sero, nek salah ya meneng, cangkeme kon meneng. Oh, ngoten nggih. Dadi Wanakawan niku wonten perlambange dhewe-dhewe ora sak penake dhewe, ngoten. Nggih. Sing ora ana perlambang ki rak mung Kurawa. Durmagati nika cilat ya pancen cangkeme elek tenan. Citraksim niku nek omong gagap-gagap niku ya pancen ya saka lahir pancen gagap tenan. Nggih. Ngoten nggih. Ngoten Kakang. Lho nggih kula omong apa anane kok Dipati. Lah, nek kepengin mateni para Pandhawa ya kudu iso nyirnake piyayi loro niku. Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya sak anak-anake. Pripun nggih? Tuwa-tuwa. Wonten Jawa. Kula malah bingung midhanget pengendalipun Puwatuna. Bingung tes pundi, Ger? Nyirnaken Koko Prabu Ndrawati menika ngibaratipun jaring angin. Semanten ugi nyirnaken Semar sak anak-anakipun menika ngibaratipun menika ugi angel dipun gayuh. Lajeng kados pundi srananipun? Amargi menawi Pandhawa saged pejah menika mboten ingkang setunggal. Semar menapa Natandrawati menika kedah pejah. Amargi Natandrawati kan Semar menika kalih ing ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Sami-sami minangka dados patok kekiyatanipun para Pandhawa. Inggih. Sampun tripun Kresna kudu mati, nek Kresna ora mati ya Semar kudu mati. Menika antawisipun setunggal kedah pecah. Nek Semar ora iso mati ya anak-anake Semar saorane kudu mati. Jan iki rumangsaku kok saya ribet to, Mas. Sopo-sopo. Kakang Durna, pripun Dewate? Nek miturut sampeyan antaraning Kresna karo Semar niku nek mateni gampang pundi? Oh, nek kula niku angel kabeh. Oh, angel kabeh. Cilaka niku. Mergi panjenengan kudu ngerti, Natandrawati niku arep glendak denduk. Ora tau perang, ora tau tumindak piye-piye. Nek ana apa-apa sing ngrampungi iki adine lanang iki Sencaki. Nggih. Nek Natandrawati niku rampuhe kegila-gila. Niku duwe pusaka pamunahing Satru Murka. Siji inggih menika senjata cakra, loro Kyai Kesawa sing mapan wonten ing Kancing Gelung. Kyai Kesawa niku nek disenggol iso malik buta. Gedhe banget niku sing teng mburi niku. Semonten niku nggih. Niku mengke ya metu, tambah biaya. Oh. Abote? Lah nggih. Nggih, leres. Iso dadi kaya ngoten. Iso dadi kaya ngoten niku. Senjata cakra niku panunggalane namung wonten kalih. Ora ana sing ngungkuli kadigdayane. Pusaka napa kemawon kalah karo senjata cakra merga nganti diarani pamunahing Satru Sekti. Wondene ingkang wonten panunggalanipun inggih menika pusakanipun Prabu Rama Wijaya nalika semanten ingkang nami Kyai Goh Wijaya. Utawi Kyai Guwa Wijaya. Sampeyan kok apal. Kerep maca buku kok. Nggih. Nggih Kakang Durna. Nek matani Kresna angel.
Sulit. Yakin? Sulit niku asu jengkelit. Angel. Lah terus kudu mateni Semar Badranaya. Lah carane mateni Semar sampean mang paring dawuh utawi matur sanipun anak Prabu Duryudana. Nek Kresna angel dipateni, lah nek saiki piye to carane mateni Semar? Niku yo angel. Iki kula suwe-suwe mak ngombe puyer lho nek sampean ngomong ngono. Omongan kok angel dicandhaki. Lho, nyatane ngoten kok Dipate. Ning nuwun sewu, sing jeneng wong urip ning alam padang niku ora ana keringkiane, ora ana sing ora duwe keringkian. Nggih. Kabeh duwe keringkian. Oh, ngoten. Nggih. Mula anak Prabu kala wau paring dawuh, nek iso Pandhawa tekaning pati, ning aja Kurawa sing jumangkah tumandang karya. Ngibarate kaya dene nabok nyilih tangan, kecekel iwake, aja butek banyune. Lha ngaten to, Ger? Kasinggihan. Nek cara ngaten menika kedadipun sranani nyilih wong liya supaya iso gawe patine Semar utawa Kresna, saora-orane anak-anake Semar. Ngaten nggih, Kakang. Nggih. Nek ngoten kudu gawe patine sapa? Nggih menawa mboten Semar ya anak-anake dhisik. Mateni Gareng, mesake cah Rekasa dipateni. Apa mateni Bagong? Oh, Bagong niku arep kaya ngono niku ketua pemuda. Nggih. Niku nek ning Karang Kadempel kancane kok ora jamak-jamak. Nggih. Ora nek nganti arep mateni Bagong niku nek wani kruyuk pemuda malah ngrekoso. Lah terus apike mateni sapa? Apike mboten mateni sapa-sapa. Ampun gawe mumet to. Nek cara kula kekuatane Semar niku mboten gumantung kalian Punala Gareng napa Bagong. Kekuatane Semar niku Petruk. Sampeyan ngerti dhewe to? Petruk niku dikongkon teng pundi-pundi. Pendak-pendak ana lakon napa-napa sing dikongkon Petruk. Pendak-pendak ana lakon apa-apa Semar duwe gawe. Semar mbangun desa, Semar mbangun perdukuhan, Semar mbangun kayangan, Semar mbangun pom bensin. Kuwi kabeh sing dikongkon Petruk. Ngaten? Dadi Petruk iki dadi kekuatane Semar Badranaya. Lah nek Petruk mati, Semar ora ndek kekuatan apa-apa. Semar pepes bayu kang tapis. Otot bebayune angles, pepes. Wong angles, wong pepes, wong sedih niku kembange lara. Nggih. Nek lara terus tekaning pati. Monggo Semar niku wis tuwa. Anggere lara angel marine. Nggih. Dipriksa karo dokter pira-pira Semar niku tetep nek muni lara, dasare wis tuwa, umure wis tuwa. Wong umur tuwa niku nek lara niku cepak matine. Mula Petruk dipateni, mengke terus Semar ngerti nek Petruk mati terus atine nelongso. Anakku Petruk kok mati, terus Semar delek-delek ora mangan ora ngombe. Bar niku terus kena diabetes. Terus kena darah tinggi. Terus mripate malih Semar mati ngenes. Sepulane wong kanempong ora urung kodanan ning dalan ipo-ipo yen aku sulaya tak gawe kelani mas angkat cinta seratan datang banjir ning aku tanpa kalau makin sir Sepulane
kingsir Sri Uning Ekor. Wis rampung lho. Ampun. Nah, njaluk ekor. Ya, Wis kowe nang kono Berarti wae. kula Ora sah kok berarti kula ngopo. Nyambut gawe kok arep males-malesan. ya dumeh adem. Ah, iya. Tetep kudu semangat, adem wae tetep semangat. Yo, kowe tetep nang kono. langsung Kur, Pak. Lah, buka celuk terus Kur. Oh nggih. Sri Uning Mustika Tuban, tibabane wis Kur. Oke wis ora do teng pendonong mripat. Sindon ngayal-ngayal tenan ya. Susah ngomong. Kene Sri Uning Mustika Tuban, ora bane seru banget mesti tenan. Ya, mangga. Yo, ayo Nes. Sri Uning Mustika Tuban, lagu rasa lan sabaya hati. Sri
Sing ngendangke gawe bingung penyanyi. Iya. Ling goyang ora pas ya. Heeh. Sri Uning ki ana dhuwit 1 2 nyuwun ora Nes? Nggih, Pak. Lah iya nek karo dhuwit kok nggih, Pak. Ya nya 100. Nggih. Nah, kowe sing ngadeg. Kelah dhewe. Oh, liyane ming tengoke. Oh, nggih. Alhamdulillah, matur nuwun, Pak. Wis begijikan nih. Iya. Liyane terus do ting besengut. Ting besengut iki kae batin kok ditenono engko. Nah, aku kon ngadeg aku njaluk melu njaluk. Iya, ya ora apa-apa. Heeh. Ki mau ana sing nyuwun Mbak Ika. Ya. Mbak Ika kepareng nyekar. Apa sapa sing kepareng nyekar? Sing tak golekane no, ting besasi ora karo-karuan nih. Oh, lewonge. Lewonge. Saking Kapolres e. Ya. Liwong ki Mbak Ika ora pas. Ya, engko liwong Liwong ki biasane terakhir kok iki Mbak Ika ben nyanyi sik. ya. Terakhir bae liwong ku sing guayeng banget ki liwong no. Ya. Mergo sidene nganggo jengklit barang kok. Tenane. Kowe ora percaya deloken kok Anggris. Ya. Ayo Ika sik jumeneng. Yuk, Mbak Ika Saka ngendi? saka Tanjung Sari Gunung Kidul no. Ya, Mbak Ika Suhesti. Yuk. Nah, Nggih, Pak. dijoli apa? Engko liwonge diaturke liyane kowe. Ya. Liwong ki sing apik nek ora Tatin ya Prastiwi. Heeh. Oh, nggih. Kula napa niki? Kowe nyanyi apa liyane liwong terserah, sing tok senengi apa? Napa, Pak? Gundul pacul. Apik lho idene ya. Gundul pacul. Kok gundul wong kowe ora gundul kok gundul-gundul pacul. Weh. Maksudnya kan iki ana rambuté ana gelungane. Lah terus nek gundul nek gelungan mripun? Lah mulane kuwi nek cah wedok kok nyanyi gundul-gundul pacul ki ra mangun. Iya. Ayo. Gubuk asmara kena. Ya, lali janjine kena, tembang kangen kena. Ya. Napa? Bubuk kangen. Ya. Nggih. Apa ya? Lali janjine. Ya, ora apa-apa. Iki kok mutamati ya, Mas? Golek sing ora mutamati. Ya. Mek nek kademen ya ngono kuwi mutamati. Nggih napa? Weh, domonge kok. Kerep matine. Iya. Dina Minggu nggih niki malam Selasa, Pak. Kang anti nggih. Anane tansah semoyo pinter golek Tatasan. alasan. Oh, alasan. Ngandar-andar angan duka
aku wis ora sing tak tuku kowe ngajak mangu nganti lingsir sengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rabasi yen tak telepon malah sing tak tuku kowe ngajak ning mangu nganti lingsir sengenge ana kene aku nunggu kowe SMS ra balesi yen tak telepon penonton ingkang ngiring mriku rada mundur Mas, rada mundur. Ngatos-atos lho. Nek pun ya ngeri iki. Nggih, mangke ndak kepancal nggih, Bu. Nggih. Nyuwun sewu nggih, niki wong tua malah kon liwung. Ora apa-apa kok ya kowe. Nuruti wong edan niki lho. Wong edan dengkulmu melocot kowe. Wong edan ya apa-apa njaluk aku, njaluk bayar njaluk aku kok wong edan ora. Edan ora? Ora? Oh ya wis tak kira edan. Ya anggape aku nang kene iki edan apa piye? Omong dhewe, diwangsuli dhewe, guyu dhewe iki wong edan. Kok nyukurke? Jaluk Citra. Ya njaluk. Kowe kok kaya wong biak. Aku iki Mbak Yu kowe dadi mesti karo aku ya sak penake dhewe nya. Nih.
Mau nek 50 liyane 100 kok. Iki pira? 50. Iki pira? 50. Iki pira? 50. 50 tambah 50 pira? 100. Ayo nya. Oh. Pedhek apa kowe iki? Nek ngene iki malah dadi 200. Iki pira? 100. Iki 100. dijumlah 200. Nah, ya. Agene ya gelem kok Ya gel duit e. Ora gelem. Berkah ora iki? Berkah. Ya wis. Nggo tuku sego wareg, nggo tuku sandangan wareg, pokoke minta incim ming siji tok kae. Iya. Berkah yo. Ayo kancane sapa niki? Lah sakarepmu, milih yo. Oh, nesu e. Sapa? Durung maju dhewe nesu e. Eh? Yo, maju. Allah wong aku wong tuwa wae maju kok ya. Ki wong tuwa wae kendel. Ha iki cedhak maratuwane kok. Ae rak bojone Mariono dalang sambi pitu kono. Jaga image dheke. Iya. Ya ora apa-apa ya nak ya. Ayo golek-golek 100 yo ngono. Heeh ya golek decat abot ning kene iki yo. Mbangane buruh gendong iki wis. Ya. Wis lampungi dhewe pas. Tak tambahi engko rampungi dhewe. Oke, beres. Wis sinden ki sing semangat ngono kuwi. Iya. Ayo Wahyu ya ora gelem kok. Aku gelem waton dit yo. Dadi liwang atiku. Ya yo jogete. Dadi Kandhani lho. Aku iki megal-megal iki nek bodimu apik. Bentuke kaya kotak sabun ngono kok. Iya. Kok gayane nganggo wagu. Isin aku suwe-suwe. Tenan aku. Aku suwe-suwe ora bangga ning isin. Aku nganggo ngepot-ngepot barang kok. Karepmu ya apa karepmu? Wis. Lho, kok sakarepmu piye? Maksude arep ngunekke apa wae karepmu, tak trimo. Ya tak trimo, ora trimo piye kowe? Ora. Ya gelote yo. Ayo nek wali. Ama. Aku gelut ro kowe tenan kaya ming nguleng-uleng sabun. Anggere bajak kene merucut rono. Bajak kene merucut rono. Wah, menungso kok bentuke kotak kaya engko sing tak pejat ngonamu ya mulas. Ya, mangga. Sabda Pandita Durna. Sabda Pandita.
Ya bener wi. Iki cendole. Mengkari golek cawete. Dawet. Oh, dawete. Ayo cendol semono kuwi. Cendol dawet. Cawete sapa? Hei. Wong wedok ngomongane kaya cemplung neraka. Ayo ngancani kowe. Kita berdua di neraka. Mah. Ngomongane macam-macam kono. Emah ora sudi jajar kowe. Ngapa? Kowe dhewe wae. Aku nglipur wong akeh, ganjarane akeh. Engko tak jak kowe tetepan. Kok dijak piye? Nek ning neraka. Kek anguk-anguk tak kenekke. Aku agak nganggo tok kenekke aku nyengkah set. Ah tetep tak tarik modiar kowe. Undakmu. Edan lah. Aku arep nesu wong kuwi Mbak Yuku. Lah mbiyen sik ngedusi aku sik ngatoki barang ya dheke. Wah ayo saiki tak dusi. Gah. Mau lah teneh suwe. Mentok ilang-ilang ilingi. Biyen kira kaya ngene lho. Edan. Ayo. Tak nggo dolanan. Ngapunten nggih Pak Lurah, nggih niki sinden cangkeme elek. Nggih, yo mangga. Dadi wong bagus dadi kok ati rentan siang dahulu. Bokong. Dalange. Seno. Seno. Ono pandangan lumayan kok emoh. Pandangan apa? Kok ngono kok lumayan. Kaya ditungi bagor. Anggep ora. Emang tetep ra tangetke. Aku wis apal kok aku. Iya, mesti ngono kuwi kok. Dendame karo aku ya wis ben. Ya ora apa-apa. Kowe tak tambahi. Tak tambahi engko. Ya, nuwun ya Le. Kayak kene sih. Ya. Yo meneh. Kok kecak. Anu, iki sing terakhir ngejak kanca, Tatin. Sing nggo duit 50 rambahan. Oh, ayo. Dikutukke. Kutuke. Heeh, diceneng yo, jak yo. Ayo. Yo, digandeng. Nek ra gelem ditantang gelut. Kula pon PW di sini. Aku yakone bose. Agak diparani. Kuwi iki apa-apa ditung, tak omongi. Dit 50 kowe tetep doyak ket sesuk. Nek ora tok lunasi. Kok dadi Apa ya? tak bandem ambiar. Ayo wis. Ayo. Dijak Tatin kuwi. Nglunaske sing 50. Engko ben segane ora mletis. Kula ra iso. Nah. Rangkul. Oh, ngece. Oh, kurang ajar kuwi. Ngece nek kuwi yakin pelecehan kuwi. Mbak Yu kuwi ora trimo aku. Apa ora trimo waniye? Lha kowe iki Mbak Yu kowe kok kowe ngrangkul njur Lah ya asing tak rangkul ngono lho ning sebelahne kliwat. Iki biyen godhok wedange tak goleki. Kok terus mau balesku kuwi. Yo, tekan ndi? Mbah. Tekan Imogiri.
Sabtu Pati Pon. Nyanyi nya. nih, Lah aku ndi? Ngapa kowe mengesahke kok? Aku 200 e. Ayo sak ngarepe iki Mbak Yuku kok wis tok ece barang. Ora ngece. Ngene. Lah ya arep Aku ngerti ra, wingi iki nggodhog wedange tak golek ilang kok. kok saged. Aku ora, yo aku godhoge wedang arep adus ya ngono kuwi. Yo, kowe iki nang ndi to? Bur nang isor kompor meneng wae ngene iki. wis aling iki kok ndak dosamu. Aku nang kene. Wo tak kira jligene aku ya. Pon iki nggih. Wis. Wis yo. Tas sida mletis ta? Ora, wis. Ya. Enak pokoke. Alhamdulillah. Sok tukoke sego ya enak, sok tukoke panganan ya mareki. Mar tok tukoke apa? Daleman. Pas dinggo. So, Edi Penny kan. Iya. Enak. Ya. Ayo, iki jame wis mepet. Ya. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis